awas kue maling tuh impor-impor hilang tuh bangku. Oh iya, oh iya, oh iya, oh iya, oh iya. Oh,
urip maning. Wah, ya ta, ora iki lho kalih kali iki foto iki bar sakre, nanti ora mung sak foto mati ku pro di lho kali. Wah, ya ta, foto masyarakat. Gue bocah-bocah itu yo kalau mau jika gue pandeng yang kadengku ya nobrik lan gue ragil datang dino kalau kau tak sawang soyo seneng soyo gubino adiku supaya nih gue ngapain modal itu satu dosa sebutupan mulai kerudik pas semakin mulut kah apa yang mulai ayo kepenak dengan musikku ikan ikan sun bakal gue di bawah reto bareng jeneng gue wah praktik yang ratus-ratus ngekek monggo monggo ikan ratus-ratus oh iya pancet kiai wah Yeah.
Thank you.
rakyat tetap biasa. Yeah.
Yeah.
Wong santai wae. Oh, tepuk tangan kanggo kubrot. Bocah sapa kuwi? Eh, kowe bocah sapa kowe? Apa kowe ora mas? Thank you.
saiki kuasane dadak paksa. Oh,